Atas gopok, atas mana? Loyo ama, loyo bu. Iro gimana kata? 10.000 Loro pas itu. Mungkin nganane kok wong suwi kok wong nganane apa ya, tapi kan saiki wis enak tak kan sepuluh ya untuk si tok kuwi tok ya jadi tinggal mas kalau sekarang ya udah dirujak durasi enam kata tuh aku gak tau tuh kata Dengarannya jarak yang boleh ke atas. Iya. Terima kasih, matur nuwun, kena tangguh tobo. Halo. Orang pernah poso, ceposo oleh. Gak poso aku. Tapi, gak kuat nih. Gak seneng ya, gak. Matur nuwun, gak. Pacar dengarannya boleh nanti lana mau no, cuma enak. Iya, wes aku mau no. Entah ini kata aku dewe aku ngono. Atas lagi. Kau nak ngano buah lek megor ngano? Tak iris ngono nih. Lalu piye ngono mau? Kau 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 pasar. Turun ya nih ya. Buka-buka kena tangguh tombol nih. Lek sehat selalu ya. Amin amin. Buka-buka. Tukaran tukaran lah nih panjang umur ya nih. Di sini yang ngono tukaran. Terima kasih. Gengge. Song iki nganu guys, lagi rasa-rasen gitu. Itu tempat ini rada cocok. Piye? Perlu aja ngesakno. Nek generasi penerus e. Ku dodol paling yo nek pengen-pengen nek do pesen lek nani gawekno sabi tak gawekno. Dulu dengar omah. Gak dodol serabi nelek, dodol lah sih, jek poso kok ngusik, nunggu nabis, gak poso. Yuk, kita menunggu saatnya. Wih, nengenek nging. Nengenek. Alhamdulillah, ge, sudah.
bunyi sirine tsunami jare. Tsunami jarine Pak Eko di mana-mana. Ciri khasnya memang nganu lo, anu Eko. Pak Eko di mana-mana iki lo sama Budi. Eko ngana? Asal di Blatong bunyi sirine kayak bunyi sirine selat tsunami deh. Eko jadi bunyi sirah tahun minggu. Ya aja ngomong perkara nganu, Eko di iku. Pak Eko itu kan pemberantas. Oh pon deh bunyi si air. Pemberantas iku ya, karena mono. Nang wong sing mbok ndeneng ngono-ngono kuwi. Ah. Iya, kok ning kono akeh nganu kok, akeh ngono kuwi kok ning Bali. Tetep ae. Kono akeh wong do. Maam gak tau mbok diliki piye le, maawin le. Ora wis nganggo HP kok. Oh, karo HP. Iya, gak situ jangan iki. Oh iya. Sing ngono kuwi gak popo ke awake mau. Arek gundes sih rapi porengan. Nyari, kono cepat nak kue kono. Eko ke dinas ini dia. Jadi neng Banyuwangi. Ki sekuatan. Dia ngupres larang kok. Iki sayur belum. Iya nak. Tak nyambel makok pedas. Iki tanduran ini tinggi. Lugu jangan lompong. Dua kopi ngene yang gawe YouTube. Gak ngerti lagi. Ini kone gak tau mulut ya. Mundiin polisi air satpol air kok. Sotang kamu ngerti terus. Eh mendingnya ngerti. Nani itu sama aku. Rangkapan deh aku. Ngeboni polisi tadi polisi air kuwi ya. Ora polisi ning kok daerah kuwi. Ada polisi. Tak
Kalau punya itu, nak atas musim tak? Musim mana bunyi piye?
California apa ning guru omah kaya bubul kok atas mung. Terima kasih.